Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du, ya bunayya wahai anak-anakku. Hasib nafsaka ala ma fa'alta. Hasib podo nelitio siro nafsaka ing nafsu siro ya awak siro. Mungkin nafsu bermakna akal ya. Diteliti cahyo kelakuane sabendinane. Alama yang atasnya kelakuan fa'al takang ngelakoni sopo siro. Ayo sama ngelakoni apa wae, sek bejo no pondok, sek ngaji jamaah bareng no omah lapo, wah lak pacaran gak karu-karuan. Diteliti lo cah pumbung duduk, diteliti susti Allah ngelakoni sak semut budak tetep totalan keapian maupun keelean. Koblaan iyo hasibaka sak durung yang teneliti ing siro. Kobla iyo hasiba iyo hasak durung yang teneliti ka ing siro. Sopo maulaka pangeran siro. Yo bendoro saya Gusti Allah. Pomong durung diteliti dihisap bisono akhirate. Ditoto kelakuan saben dinane. Ini iso kaya nok pondok ini lo sampai mati. Rinowengi noto keapian paling mulia gak ada ngukuri ngaji kaya gini ki. Sekolah kaya sampean. Faiza kholauta binafsika indan naumi. Faiza kholauta nalikane wis mapan sopo siro. Mapan leyeh-leyeh binafsika kelawan awak siro. Nek samones mapan indan naumi nalikane turu. Kusore janes mapan turu. Lapa yo. Nek mapan turu aja mikir gak karu-karuan urusan donyone. Falkur mongko ilingo sira. Ma ing kelakuan-kelakuan sonak takang nglakoni sapa sira. Nek kapan wis mapan turu cahyo mbek lenger mbek miring meluma ilingo kelakuan sampean fi yaumika ing dalam awan siro napa ya walailate kalan dalu siro yaumana awan ya yo. Kelakuan waktu awan lan waktu dalu. Eling-eling, nek kapan mapan turu, aku mulai esok sampai de turu. Nglakone opo yo? Ini kalo calone wong apik, aja kok beruok moro ngorok, ngr. Wes iki latihan lho cah iki, latihan supaya sampean dadi wong apik, diteliti dhewe. Mulai esok sampai sore. Kaya apa kelakuan samane sampe ta wis maca apa dikir apa ngono ngrasani tangga blai-blai nyolong pitike tangga bubrah kabeh gak karuan apa maneh pegawe negeri nang korupsi bulet gak karu-karuan lah apa arane dititeni nek pengin dadi wong apik dadi waline Gusti Allah iki di antara tata carane. Fa in ra'aita lamun ningali sapa sira. Lamun ningali sapa sira nalikane sampean angen-angen. Lha kok dadakan sampean ningali khairon ing kebagusan-kebagusan. Oh, aku nglakoni apik mulai subuh jamaah. Mari ngaji, mangan ngombe terus sekolah. Sampai maghrib wiritan, sampai isya. Alhamdulillah, berarti sampean dadi wong apik.
soalnya kabeh iku direkam Gusti Allah besok kanggo oparane laporan ana ing dina kiamat. Besoknya wis dina kiamat. Fahmat mongko matur kasuno sira ta muji sira kenek alhamdulillah karo cara matur kasun. Allah ing Gusti Allah alhamdulillah aku mau ngaji. Alhamdulillah aku mau ngelakoni keapian maca Quran ala taufik yang ngatasi pitulunge Gusti Allah. Aku ditulungi Gusti Allah kena uga pituduwe Gusti Allah kena buktine apa kerasan nok pondok. Ya ngaji ya sekolah ya jamaah lho kanggo simpanan bisa wis tuwa wis hari depan wis rabi gak mungkin sampeyan lagi. Sek melok ngaji gak mungkin sampean iso wiritan maca Quran besok deh rabi ndak anak limo umek mbek anake geger gendroyono mikir anake anake anake. Wa in ra'aita lamun ningali sapa sira syarat ning kelakuan Allah kelakuan Allah. Wah bareng sawan angen-angen apa itu dua daan kelakuan sampean mbeling nakal. Gak sembahyang nyolongan gak karu-karu belai. Ini sampean eling kaya ngono. Fafza ila taubati wan nadami. Fafza mongko netepono sira. Ngungsiyo sira biyen netepono sira ila taubati maring kapok. Tobat iku cara jane kapok ya, maring tobat. Nek sampean kok lho aku mau nglakoni Allah awan mau ngrasani tangga innalillahi sawan tobat. Njuk sepuro ring Gusti Allah wan nadamelan getun-getun perasaane ati tobat diucapno cangkeme. Getun dene ngapa aku mau mari asar kok ngrasani kanca astagfirullahaladzim tobat paling mulya gak ana ngkuli maca napa astagfirullah aku mau ngerasani koncoku mari sholat asar ya di bulan beleni gak apa-apa termasuk zikir Allah Allah sapi turuti ini calonnya wong apik ya dipraktek nalon-nalon ya cek iso senajan gak iso sempurna gak apa-apa kini sapal gak wis tuwa. Wa ahid maulaka ala Allah ta'uda wa ahid lan janjio siro janjio siro maulaka yang pangeran siro janjio ring Gusti Allah liwat coro jawa kusi kalau janji datang jenengan liwat tobat ya iso astagfirullah iku ahid maulaka ala Allah ta'uda yang atasi entuk ora bakal baleni sopo siro yang atasi entuk ora bakal baleni sapa sira janji yo Gusti Allah kok janji mboten bagi mbeling malih liwat astagfirullahal azim ucarane ngono men nek ape turu lho iki ape turu iki wastagfir lan njaluk sepuro sira bakal ing pangeran sira kasiron hale akeh hale ping akeh ya kene istighfar paling mulya la ilaha illallah la ilaha illallah ku njaluk sepuro paling mandi zikir la ilaha illallah diganti astagfirullahal azim astagfirullahal azim pegel Allah Allah ben ping swidak nem donga banyak cara apa sing paling cocok kanggo sampean siji bocah siji lho cocoke nek ape turu sampe turu ayo sapa sing praktekno wisan iso lanange wedoke lho ga iso pelan-pelan ditoto sampe sempurna wala Allah yakbalu taubataka mugo-mugo Gusti Allah wala Allah mugo-mugo wala Allah mugo-mugo Gusti Allah yakbalu iku nampa sapa Allah yakbalu iku nampa Allah taubat kae tobat sira ya kapok sira
Muga-muga tobat sampean ditampa Gusti Allah, malih dosane disepuro kabeh. Padha karo kotoro kaya apa? Lho, latare masjid terus disaponi. Latare pondok terus disaponi. Resik-resik. Waya filan nyepuro sapa Allah la kamarang sira. Kenek tambah ya kenek, muga-muga nyepuro sapa Allah la kamarang sira ya kenek. Ma ing kelakuan-kelakuan takut dama kang wis dhisik apa mah dhisik wis dilakoni maksude min zambika sanga dosa-dosa sira dosa-dosa sing wis mari sampean lakoni disepuro kabeh mek Gusti Allah nalikane sampean gelem tobat lantaran yuk sepuro paling mandi. Ya la ilaha illallah astagfirullah cara jowo gak apa-apa ditata dhewe kene ape turu cahya ditata diolak yo ngene iki lho jenenge tore tata cara iso dadekno sampean slamet donyane slamet akhirate wis diatur dhewe alon-alon dilatih lho kudu iso maknani lan ngarteni kaya sing tak critakno mau. Ya palo pelan-pelan sampai iso dadi menungso sing sempurna. Terakhir ya bunaya wahai anak-anakku. Aksir minal ibtihal ilallah wa da'awati sholihat. Aksir ngakeh-ngakehno sira. Ngakeh-ngakehno sira minal ibtihal songko ngrempo-ngrempo ya kenek ndep-ndep ya kenek sak karepe sangga ndep-ndep utawa ngrempo-ngrempo ilallah maring Allah sing aja lere-lere cahya sama ngrempo-ngrempo njaluk ring Gusti Allah seneng ngerti ngrempo-ngrempo ndep-ndep bahasa Indonesia apa cah ayo wada amaton pira-pira donga-donga asolihat kang bagus joleren-leren ngrempo-ngrempo ring Gusti Allah Gusti sampean sepuro pira-pira dosa kula iku ngrempo-ngrempo Gusti muga-muga sampean slametaken awak kula iku arane ngrempo-ngrempo lantaran donga sing apik donga apa cara Jawa monggo linafsika kanggo awak sira wani abawai kakang wong tua loro siro jangan dungo kang wawa etok lo cah pak nembok ni di dungak no bahkan wali ikhwani kalau maring konco-konco siro marang konco-konco no ya dulur-dulure al mukminin kang podo mukmin kabeh sing seneng jaluk no sepuro yo ring bapak ring ibu ring konco-konco ni ku kelakuan apik podo karo sedekah ya sedekah paling mulia njalukno sepuro ring awake bapake kanca-kancane. Lah cara rapi kaya apa iki diapalno iki? Wajib sampean apal gak sunat iki. Iki njaluk sepuro kanggo sampean, kanggo bapak sampean, mbok sampean lan dulur-dulur sampean lan kanca-kanca sampean. Piye kata-katane? Wakul lan ngucap sira. Kata-katane ngene cah, rob bija'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab allahumma bi rahmatika ummana waqfina syarrama ahammana wa alal imanil kamili wal kitabi was sunnati tawaffana wa antaro din anna wis tak teruse trono dhewe iki diapalno cahya iki donga diwaca nalikane mari salat diwaca nalikane ape turu iki wajib apal iki pusate donga kaya apa cah rabbi ja'alni rabbi yo Gusti Allah pangeran kula Gusti Allah pangeran kula ija'al mungkin dadosaken jenengan ni ing kula. Ija'al mungkin dadosaken jenengan ni ing kula Gusti Allah kula sampean dadosaken
mukimah sholat wong kang netepi marang sholat. Wong sing iso netepi sholat kena diarani wong kang ngelakoni sholat. Gusti kula sampean dadosaken dados menungso ingkang wis netepi ngelakoni sholat. Wa min zurriyati lan songo anak turun kula durung di anak besok saiki. Anak turun kula sampean dadosaken wong sing sregep sholate. Rabbana Gusti Allah pangeran kita. Gusti Allah pangeran kita wa taqabbal doa. Mugi nampa jenengan wa taqabbal mugi nampa jenengan doa ing donga kula. Gusti Allah donga-donga kula sampean tampa. Aja nganti dongane ditolak. Rabbana ighfirli. Rabbana Gusti Allah pangeran kula, Gusti Allah pangeran kula. Ighfir mugi nyepuro jenengan li dateng kula. Gusti Allah pangeran kula sama sepuro dosa-dosa kula. Wali wali dalan wong tua loro kula, Gusti wong tua loro kula, bapak kula, ibu kula sama sepuro dosa-dosane. Bahkan walil mukminin lan maring wong-wong mukmin kabeh. Tiang-tiang mukmin, tiang sing percaya datang jenengan jeneng mukmin sama sepuro kabeh dosane. Iku ibadah paling mulya. Padha karo sedekah paling mulya walil mukminin. Ndongakno wong-wong mukmin di sepuro kabeh dosane. Iki donga paling mandi lho ya, paling mulya. Rabbana ighfirli wali walidayya walil mukminin. Yauma yaqumul hisab ing dalam dinane. Ya aku muju meneng. Al hisab apa landratan. Wis dinane wah jenengan pun ngelandrat kabeh menungso sak semut budak wis totalan. Rabbana Gusti Allah pangeran kita, Gusti Allah pangeran kita. Mas mari ya. Wis baleni ighfir mugi nyepuro yang li dateng kula wali-wali dalem marang wong tua loro kula walil mukminin lan marang wong-wong mukmin yauma yaqumul hisab. Ing dalam dinane jumeneng apa dina landratan. Allahumma birahmatika ya Allah. Birahmatika lantaran kasih sayang jenengan. Lantaran kasih sayang jenengan ummana mugi nyumrambahno jenengan. Umma mungkin nyumrah mbah no jenengan ngumum no nyumrah mbah no na datang kita. Kita kabeh lo Gusti wong sak menake lo sampean sumrah mbah no oleh kasih sayang panjenengan gak kanggo awake dhewe tapi kanggo sak kanca-kancane sak menake iki. Soalnya oleh rahmat Gusti Allah wis no problem, ndak ada masalah sing membingungkan. Wakfina mugi nyukupi jenengan nak ing kita. Wakfi mugi nyukupi jenengan nak ing kita. Kita sama cukupi Gusti. Iku ngono. Ono mana cah maknone. Wakfi mugi njogo jenengan nak ing kita. Kena lho. Sing tepat sing dikira-kira ngko. Nyukupi apa njogo. Wakfi mugi njogo jenengan nak ing kita. Syaroma ing kaelean-kaelean ing kelakuan. Kelakuan saroma ing kaelean ing kelakuan aham mana kang mrihatekno apa mana ing kita aham kang mrihatekno mana ing kita enak dikira-kira jogo ya penake sampean jogo Gusti kita sanggo kelakuan sing mrihatekno ta nyusahno dateng kita apa macem-macem termasuk mlebu neraka. Wa alal imani lan ing atase netepi iman. Al kamil kang sempurna Gusti mugi kita sanparin saged netepi iman sing sempurna. Percaya dateng swarga, percaya neraka, percaya Allah iku namane iman. Kula saged netepi iman sing sempurna. Wal kitab lan kitab Quran. Percaya dateng Quran wal sunalah hadis percaya dalam dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi.
kitab dawuhe Gusti Allah, hadis dawuhe Kanjeng Nabi, sunnah dawuhe Kanjeng Nabi. Tawafana wa antara din ana tawafa mugi mundut jenengan nak ing kita. Tawafa mugi mundut mugi mateni kita sampean pejahi Gusti dalam keadaan wa antau tae jenengan rodi niku ridho ana dateng kita. Nalikane kita pecah jenengan ridho dateng kita. Kok muring-muring wah nek Gusti muring-muring buyar kabeh gak karuan. Allahumma Allah lana wali-wali dina lana ighfir ya ighfir mugi nyepuro jenengan. Allahumma Allah lana datang kita saman sepuro Gusti Allah pira-pira dosa-dosa kita. Wali-wali dina lamare wong tua loro kita saman sepuro Gusti dosa-dosane tiyang sepuh kalih kula, bapak kula, ibu kula. Wali masayihina maring pira-pira saya itu cara jauhnya, saya itu anak orang tua saja, waduh mbak itu mau kan gurunya termasuk saya maring piro-piro tiang-tiang sepuh kita ono ya masuk mbahe buyute pamane, pakdene, budene wali ikhwani maring konco-konco kita sama sepura kabeh Gusti konco-konco kita. Kilah kelakuan sing paling top njalukna sepura bukan kanggo awake, kanggo bapak mbokne, mbah buyute, dulur-dulure, kanca-kancane. Fillahi krana Allah taala, kabeh mu krana Allah. Hayya ah. Ahya an halib pira-pira wong kang padha urip. Pira-pira wong kang padha urip wa amatan pira-pira wong mati-mati keluarga kita sik ingkang tesih urip maupun keluarga kita ingkang sampun pecah sama sepuro kabeh dosa-dosane bahkan wali kafatil muslimin maring sekabehane wong-wong Islam kabeh sekabehane Islam kabeh ajmain sekabehane padha wae mek kafah. Sekabehane tiang-tiang Islam sedoyo mohon Gusti sama sepuro kabeh dosa-dosane lho kaya no lakukan apik bukan jaluk sepuro kanggo awake tok tanggo bapak bojone bapak mbokne bojone keluargane kanggo sekabehane wong Islam lanang maupun Islam wedok wis iki donga paling mulya cah kanggo pengambilan teko Al-Qur'an lho iki ojo njuk sepuro kanggo awake bok mletemu subhanal rabbika maha suci pangeran sira maha suci pangeran sira ya Gusti Allah rabbil izzati pangeran kang mulya ngono wae ya pangeran kang mulya amma sanga barang yasifuna kang nyipati amma yasifuna kang nyipati sapa kana rujuke cah sapa menungsa sapa muslimin ya sapa muslimin wassalamu ta'ala tambahin keselamatan iku alal mursalin muga-muga tetep marang para utusane Allah tambah keselamatan muga-muga mursalin utusane Gusti Allah mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad terakhir walhamdulillahi rabbil alamin utahe kabeh puji kulilahi kedue Allah matur kasun kabeh ing Gusti Allah lho. Weh mata ku waras ya sing paring waras Gusti Allah. Kerasan apa ora sing paring kerasan ya Gusti Allah. Alhamdulillah. Rabbil alamin pangerane wong jagat kabeh. Terusin dia. Entek dadakan. Wis timbang entek ganti sitoke. Wis nggo sijine. Wis ganti.
langsung bae sih gak nyuweni ya. Ngarepe bolak-balik diwaca kasah diwaca. Langsung bae al-babul awal. Khutbah gak usah diwaca nyuwen-nyuweni samunake kok. Al-babul awal teh bab kang pertama. Wes kotok. Durung nulis saya. Durung. Lah kok aneh lagi dudu anu kok ono ono pae durung nulis. Lah maca apa ngene mau? Diwaca itu. Arane wis nulis dadakan durung. Bismillahirrahmanirrahim ya. Wis iku bae gak apa-apa. Padha mek wingi. Bismillahirrahmanirrahim. Iku ta? Ya gak apa-apa. Wah, aku tak disenal bawa aja namari kok dadakan durung nulis ono bae. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pai kabeh puji kedue Allah rabbil alamin pangerane wong jagat kabeh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamuhu. Wassalatu utahe tambahing rahmating Allah. Utahe tambahe rahmating Allah. Salat gak ana maknane ya. Wassalamu lan keselamatane Allah. Tambahe rahmating Gusti lan keselamatane Allah. Keselamatane Allah iku muga-muga iku ala sayyidina. Muga-muga ing atase Gusti kita. Ing atase Gusti kita Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad. Asyrafil mursalin mulya-mulyane para utusan-utusane Allah kabeh. Utusane Allah sing gak kena diitung saking akeh paling mulya Kanjeng Nabi Muhammad. Kusane nugasna utusan-utusane mulya Nabi Adam kenging ngandani menungso. Awakmu iku besok bakal mlebu swarga mlebu neraka lho menungso. Terakhir utusane Gusti Allah wa khotamin nabiyin lan pungkasane para nabi-nabi kabeh sapa cah pungkasane para nabi Kanjeng Nabi Muhammad. Wis gak ana nabi maneh kok ngaku dadi nabi wong endi kok jember ana penipuan gak karuan. Wa ala ali lan muga-muga ing tasih kawula wargane Muhammad, kawula wargane Muhammad kenek anak turune Muhammad ya kenek. Anak turune Kanjeng Nabi Muhammad Hasan Husain. No. Sing anak turune Hasan Husain iku rata-rata melarikan diri ring Pulau Jawa. Dadi anak turune Kanjeng Nabi iku rata-rata ya dadi wong Jawa iki. Nek Mekah dibantai habis. Diketoki gulune termasuk Hasan. Nah, diracun sampai mati. Kok mentalane wong putune Kanjeng Nabi diracun mati. Husain diketok gulune diacung-acung. Wong Arab bangga iso mateni Husain, untung putune Husain. Lho, iso melarikan diri mlayu ring Pulau Jawa, njujuke pelabuhane Mojopahe Tuban, lho nggih pondok nok Jatiraga desa Jambi. Kene ben hol mesti aku ya, iku anak putune Kanjeng sing asli melarikan diri ring Pulau Jawa. Wis kadang-kadang iso yo ziarah. Ring Jatiraga desa Jambi kuburane diapiki. Iku anak turune Kanjeng Nabi sing sek asli. Sing dadi wong Indonesia iki. Syekh Jamaluddin. Wa ala ali lan muga-muga ing atase kawula werganing Muhammad. Kawula wergane apa cahe keluargane ya at-thayyibin. Kang bagus-bagus kabeh. Apa ibin kang bagus-bagus kabeh termasuk sing dadi wong Jawa iki ya. Washabe lan sahabat-sahabate. Sahabat cara Arab cara jene kanca-kancane Muhammad. Sahabat cara jene kanca. At-thayyibin, at-thahirin kang bersih-bersih kabeh. Sahabat ditata kabeh mbek Gusti Allah kanggo sarana nyebarno agama sausih Kanjeng Nabi sedo ke seluruh dunia
sak dunyo ajmaina sekabehane. Amma ba'du, anapun sause bismillah hamdalah yo, sause maca bismillah maca alhamdulillah opo cah. Fakot ruya teman-teman den ceritakno. Teman-teman den ceritakno anak Aisyah sanggo Siti Aisyah bojone Kanjeng Nabi sing paling enom Siti Aisyah. Kanjeng Nabi sedo Siti Aisyah ke umur 18 tahun. Kanjeng Nabi bojone kabeh rondo-rondo-rondo sanga jumlahe. Sing perawan mek sitok Siti Aisyah. Siti Aisyah gak duwe anak. Dadi bojone Kanjeng Nabi mulai sek cilik sampai Kanjeng Nabi sedo. Siti Aisyah ke umur 18 tahun. Rodia muka-muka ngeridani sapa Allah anda marang Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah cerita an Rasulillah sanggo utusaning Allah ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Nabi ngendika hakul waladi ala walidihi antuh sinasmahu wayusina murdewa ya terus hakul waladi utai tugas-tugase alwalidi ya alawa tugas-tugas sing anak hakul walate tugas-tugas sing anak ala walidi kanggone wong tuwa lorone walat kanggone wong tuwa lorone walat walid wong tuwa lorone tugase wong tuwa loro marang anak nek maknane ngono ya tugase bapak lan mbok sampean kakang marang sampean sampean calone walid ya. Iku ayuh sina yang tembagusaken sapa walid ismahu ing arane walat. Awas sampean carane Pak, calone Mbok, mbisik ndi anak, tugas nomor siji nek jenenge anake sing apik. Ya, wis mulai saiki dirancang ya. Mbisik nek aku ndi anak wis tak jenengi ngene, anak lanang ngono dirancang mulai saiki. Senajan durung rabi, durung laki. Bisa nanti anak jenengi sing apik, oh jeneng kok ya warjiman ono bae. Kucing lanang, kucing wedok sapa sing ngulangi. Tugas sampean kabeh yo lanange wedoke, bisa nek samane rabi, nek duwe anak tugase ayuh sinasmahu, yen to mbagusaken sapa walid ismau ing araning walad. Nek jenenge anak sing apik dirancang mulai saiki. Wayuh sinalan bagusaken sapa walid. Bagusaken murdiahu. Murdiahu wong kang nyusoni walad. Walid ya walad lho. Nyusoni walat, no Arab itu biyen gak ono mbok iku nyusoni anake. Kanjeng Nabi dia gak disuarakan mbok nih. No kono kape ono wong wedok wedok, iku sewes penggaweane nyusoni anake wong kata nyusoni telu loro. Iku no Arab kono biyen, saya kyo gak oleh, saya kyo tuku, awo mbok nih gak kelam nyusoni tuku susu sapi, lewes didol kape no kono toko-toko. Susu sapi kene termasuk pengurusi organisasi ini sapi-sapi nok Malang kono sing sapi mau dipoh lho kanggo nyusoni anak-anak sampeyan cek penak karek tuku tapi hati-hati lho aku ndelok dhewe lho gak jare wong sapi wedok sing nyus ngetokno susu iku bukan kok teko oparane vitamin C bukan diombeni ngombeni iku sing akeh tekongane kotoran-kotorane nek gawe oparane roti engko ngeroti
Ini panganan-panganan itu lho, ini kotoran-kotorannya kedelai diombekno sapi. Sehingga sapi wedok itu bisa ngetokno susu sedina sampai 30 liter. Ini sapi gak disusu ini paling akeh sedina paling bangsa pirang liter. Lah ngono ku didol ngene toko-toko niku didol digenyusuni anak sampean. Penak ya. Tapi dijogo kebersihane pemerintah temenan niku jogo lho kebersihane susu-susune sapi sing palsu. Sing didol marik-marik kanggo nyusoni anak-anake wong kabeh iki. Mau geger no. Surat kabar tak waca ya, nek ngurusi ngene gak ana titike, gak ana titike. Pemerintah bolak-balik tak kandhani. Aja kok urusane gegeran nang Jakarta iku ketinggalan zaman, masalah sing sampean teliti pemerintah, aku iku wis tuwa lho. Dhuwit sampean iku akeh sing palsu, negara. Dhuwit sampean iku negara akeh sing palsu, sing gawe sapa ya tunggal nang Jakarta kecekeli. Dia percetakan duit pecah-pecah sing jungkir walik mergai miyang sampe melarate kaya ngono sing rakal sampe merate kaya ngono lah kok kalah mbari wong duit palsu wih pemerintah tak kandani wong sing duit palsu aja kare disidang-sidang ketok igulu nih bay ayo saiki dulu no Jakarta geger mau isuk mutuman Jawa Pos polisi sampe tak kandani kene wis tuwa lho polisi wis gak usah wong sing gawe duit katik musanan dihukum eman-eman ngingoni tak duit akeh wis ketok iku anu wae ketok igulune hukum mati moko undang-undang agama ana hukum mati lho hukum mati ku sapa one gak dipateni gak ngerusak negara iku harus dihukum mati contohnya kaya mateni wong lho iku kudu dipateni Quran lho sing ngono iki lho faqtuluhum haitsu saqiftum paten ono lho lah saiki geger jan sampean tak kandhani geger apa gawe dhuwit nyetak dhuwit ayo apa dihukum wis gak usah dihukum lho sampe bedil-bedilan sak keluargane mati temen kok gak bedil-bedilan gak diurusi nyetak dhuwit hati-hati lho nek Sumatera ya kada gak ngaku percetakan uang soal ini wis tuwa pengalaman iku ya polisi ditoto ojo umeng jaluk bayaran turah turu pegawaiane selidiki pak polisi nek pe dolan rene monggo bendino pimpinan-pimpinan polisi dolan ring pondok rembukan be aku koyo apa carane bendino engko ya ana maneh kepalane polisi jenderal-jenderal akeh sing dolan ring pondok ke pondok dianggap tuwa iso nasihati sampai sapa maneh cah gak pondok sing iso nasihati polisi nasihati abri sing saiki sampean tak kandhani sing paling mbujar nang negara nyetak dhuwit gawe dhuwit gampang ta ngono wae wis terusno kok mak mereset terus apa mau endi teruse wae sing nak ismau di ayuk sina ismahu wayuk samur gak wayuk sina ada apa ya lan bagusaken sopo al walid ada apa ing toto kromone walat wayuk sina bagusaken sopo al walid ada apa ing toto kromone walat ayo calone manak kabegi wong wong sing di anak toto kromone anak sama di toto nek duwe anak yo sekolahno sing lengkap tata krama sekolahno TPQ terus ibtidaiyah temenan aku wis pengalaman sekolahno anakno ibtidaiyah cek diulangi carane salat carane wudu maknani Fatihah manut di pondokno bae nok Sunan Derajat sampai S3 ku anak sekolah Surabaya pacare 5 ono bae soal nopo ta sing paling bahaya nok Surabaya sing sampai kene dadi intel apa cah pil koplo pil nang kecekel sampai 5 ton niku piye ta cah yo bocah ayo lanang-lanang wis kena pil koplo mesti mati kafir sampean soalnya wadah akal sama niku rusak sehingga mati nih mati kafir hati-hati dengan pil koplo dengan minuman keras tuban ayo sama tas semanding minuman keras nang leren mundak mati kafir gula Wa'an ibni Sirin songko Abdullah Ibnu Sirin
anak Sirin radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah andu marang anak Sirin Ibnu Sirin. Kala ngendika sapa Ibnu Sirin, Ibnu Sirin ngendika, kanu ya ta'alamuna al-huda kama ya ta'alamuna al-iman, kanu ono sopo ndurup aduh mau gak ono di ail aulate gak ono cah, kanu ono sopo al-aulat sopo piro-piro anak-anak sampean, kanu ono sopo ail aulat atau anak-anak sama niku ya ta'alamuna belajar supaya belajar sopo al aulat tulis jawabane anak-anak sampe niku supaya belajar jari Ibnu Sirin al huda ing pituduh ing tata krama kemana huda ya. Kama ya ta'alamun kaya oleh belajar sopo al aulat ya rujuk nonjobone sopo anak-anak sampean bape anak-anak ini al ilma ing ilmu saman kape calone manak lho bisa nanti anak diulangi tata krama kejapa diulangi ilmu-ilmu agama ya ilmu umum. Kena pondok sunan derajat terus yang pas tepak diulangi ilmu agomo, diulangi ilmu umum, lah diulangi kapeta saman. Tapi yang paling penting, lo sampean kudu piye bisane lo cek oleh pituduh. Ya ta'alamun al huda, besok kaya apa ya carane aku supaya dadi wong sing oleh pituduh. Jadi wong apik kelakuane apik tata kramane. Iso dimaknani maneh alhuda ing bagusing tata krama ya kenek. Sampeyan kudu belajar ya tata krama apik. Tata krama apik tata krama kelakuane rohani lho. Kabeh belajar liwat ngaji kaya nek pondok kene ana negara sampean iku lho. Bocah-bocah durung sampean todong nek sekolahane belajar tata krama. Nek pondok wis pakaiane lho kaya ngene iki. Kudungan kabeh wedok-wedok iki cara tata krama. Pakaiane ngisor kaya ngono. Jajal sekolah nang kutho gak kudungan ore-ore sayake nek ndiluk-ndiluk katok silite ngono kok gak dilarang ta polisi. Larangen anake wong Jawa iku aja nganti sekolah sayaan cekak. Mundak gerayang-gerayangan ya ta gak? Ora gak ngaku. Sekolah katokan cekak. Ayo mudak katok bendole ada gak ngaku polisi tak kandani rungokno kene tuwa ayo diwajibno sekolah tingkat SMP wajib celononan sing wedok wajib lho brukutan koyo ngene sing wedok saya ancekak sing lanang katok ancekak lho terus dadi opo dadi buajingan tengik pisan sing salah sok ya polisine wong gak nglarang ngono gak ndek tata krama lho Pak polisi tugas sampean abot lho sampean dibayari negara lho polisi termasuk tak bayari aja enak-enakan turu ayo ditata sampe apike kaya apa anake wong Indonesia supaya cek duwe tata krama dalile kanu ya ta'lamuna al-huda kama ya ta'lamuna al-ilma kaya oleh belajar sapa al-ilma ing ilmu yaiku kejopo diulangi ilmu diulangi tata krama huda itu tata krama apik ya ilmu ya ilmu ini pak begitulah gampangane nok ndi cah ya nok pondok diulangi tata krama diulangi ilmu agama ya ilmu umum kena uga dimaknani lho al huda ilmu umum al ima ilmu agama sing uri iki diulangi umum diulangi agama kaya nok pondok Sunan Derajat umum kanggo nata donya agama kanggo nata akhirat iki pesene Ibnu Sirin seorang sahabat biyen Wanil Hasan Bishri sang Mbah Hasan Bishri ku kiyaine kiai ya
pusat kiai jaman biyen 1400 tahun yang lalu, Mbah Hasan Bishri. Rodia muga-muga ngridani sapa Allah anu marang Hasan Bishri. Kala ngendika sapa Mbah Hasan Bishri. Mbah Hasan Bishri ngendika, ngendika kaya apa? Ingkana rojul lamun ono sopo bucah lanang ya wedok pisan iki liyah rujwa fi adabi nafsihi krono supaya metu sopo rojul sampean lanange wedoke sama kutu siap metu teko omah sampean, metu toko desa sampean, metu ring di ring pondok, ring pondok kaya nak Sunan Derajat sakmene akeh iki. Kanggone apa ta cah mondok iku cah fi adabi nafsi. Fi adabi kanggo ya fi kanggo bagusi tata kramane awak dhewe ne rajul. Kanggo bagusi tata kramane awak dhewe ne rajul. Mondok iki lapo ta cah? Ninggalo omae lo perlu rem pondok kanggo dandani tata krama asinin ing dalam pirang-pirang tahun sumasinin banjur pirang-pirang tahun sanawiyah telung tahun aliyah telung tahun aku nggak mau S1 S2 bukan main sama S3 asinin sumasinin. Saman kutu siap ninggalo omah sampean lo, ninggalo budarim pondok kanggo opo cah dandani tata krama belajar agama pirang-pirang tahun asinin sumasinin. Wis, wis pirang tahun sampean? Ya setahun setengah wae kudu mulai ono wae. Wis kene ditata kabeh cah pelan-pelan bangunan ditata delok sing lor madhep ngidul kaya istana. Kanggo apa to cah, kanggo ngulangi sampean kabeh iki cek iso dadi kiai sing pinter ngaji lho. Iso nata rakyat Indonesia cek mlebu swarga tugas sampean. Teruse wa'an Sufyan bin Uyainah. Songo Mbah Yai Sufyan anake Uyainah, Uyainah jeneng lanang lho, dudu wedok lho. Radhiyallahu anhu muga-muga ngridani sapa Allah anhu marang Sufyan. Mbah Sufyan ngendika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sak temene utusane Allah anna Rasulullah wal mizanul akbar wa iku tawi ya Rasulullah. Yo Kanjeng Nabi sing nyritakno hadis-hadis Quran-Quran. Kanjeng Nabi wa iku tawi Rasulullah wal mizanul akbar. Al mizan iku timbangan. Sindiran lho cah yo. Al akbar kan paling gede. Timbangan paling gede yaiku ajarane Rasulullah. Cek ngerti samane iki abot ndine yo, iki apik iki elek. Iki ganjaran iki dosa ditimbang-timbang. Sing nata timbangane Rasulullah supaya cek akeh kaapiane, akeh ganjarane. Lah carane kaya apa? Nganut ajarane Rasulullah. Rasulullah Kanjeng Nabi ku pungkasane para nabi, nabi-nabi sing jumlahe 144.000. Samane ngono sampean kudu percaya Nabi Isa lho. Percaya Nabi Musa lho. Percaya Nabi Ahmad, Nabi Adam, aja kaya wong-wong sing nanggone Eropa. Percaya Nabi Isa gak percaya Nabi Muhammad, goblok, goblok rungokno. Wong India senajan sampean percaya ring dewa-dewa iku nabi-nabi biyen. Sampe wajib percaya Nabi Muhammad terakhir mariko kiamat. Ayo wong-wong Kristen rungokno tak kandhani. Masih aku ya percaya Nabi Isa lho, sampean kudu percaya Nabi Muhammad. Kene mempelajari sayang kitabmu iku lho, sing diwo Nabi Isa Taurat Injil, wis gak jelas iki.
dibusek kabeh jare nek no, gak ono sing jelas aku sapal kene bagian doleki. Kitab sing gak iso dirubah sak omparane sak huruf kanya Quran. Quran ayo latihan sampean lo nafsiri Quran, maknani Quran sampean wajib iso. Lanang-lanang sampean kudu iso nafsiri Quran. Ojo pak terlalu manut ning tafsir. Jalalen. Tafsir iku ojo, kowe iki jawis biyen ya. Wis 1400 tahun yang lalu. Sampeyan kudu nafsiri cara saiki bahasa Jawa kaya apa carane. Kudu pinter dhisik sampe S3 lulusan pondok baru latihan nafsiri Quran yang sesuai dengan nok pulo Jawa. Juga kereng kabeh kok kaya Arab kabeh. Wis sampeyan nyong Jawa lho dudu ngarap. Ceritakno, rungokno, aja rame nduri kuwi lapo durung ngomong iki. Sekandane ngomong gak barokah ilmune sik ngomong wae. Meneng dhuwur iku. Ayo, saya ngomong, wis aja ngomong. Rungu endi? Endi cakok ilang. Wa an Sufyan ibn Uyainah ketemu radhiyallahu anhu anna Rasulullah sa'atab ahwal mizanul akbar wis. Wa alailaniku marang Rasulullah. Wa alaihi al-asya ala khulkihi wa syiroti wa udahu. Laniku yang ngata Rasulullah ta'ridul asya ala khulkihi rujuke munggah. Nentokno sira. Tak ridho nentokno sira al asya ing pira-pira suwiji-wiji. Ala khulki ing ngatasé makhluke Gusti Allah. Wasiratihi lan tindak lakune Rasulullah. Ki Rasulullah ya sing gak padha ya. Wa hudaw lan pituduh-pituduhing Gusti Allah. Kanjeng Nabi ca sing ngulangi sampean. Carane nata donya ngene, carane mlebu swarga ngono. Carane cek pinter ku ngono Kanjeng Nabi wis ngulangi sampean kabeh liwat Quran hadis. Sama ini penak aja, Quran karek moco, hadis karek moco. Quran hadis itu lagi sarana supaya sampean oleh pituduhing Gusti Allah cek selamat dunia ini, selamat akhirate. Tapi balik mana? Quran hadis bahasa Arab lho. Wis ditafsiri, tafsiri, tafsiri, tafsirane wis bahasane wis 1000 tahun yang lalu. Saman kudu iso nata jare sungkan-sungkan aja wedi dawuh Kanjeng Nabi manfasara tak piturute wa palyata bawa maka taminan aja sampean tak tugasno lanange wedoke untuk bisa maknani Quran hadis bisa nafsiri Quran hadis diulang karo wong Indonesia ape sapa maneh cagak sampean belajare nok kene mulai lho mulai sanawiyah sampai S3 iso-iso nggo. Fama wa faqaha fama utawi kelakuan-kelakuan. Wa faqa kang nyocoki apa ma? Nyocoki ha ing siroti wae gak ado-ado siroti hudau. Nek ana kelakuan kan sesuai dengan ajarane Kanjeng Nabi, pitutuhe Kanjeng Nabi fa wa taima al haqu kelakuan kang bener. Nek ana kelakuan sing cocok dengan Quran hadis ya iku lah kelakuan sing bener. Nek ana kelakuan sing cocok kalau tindak lakune Kanjeng Nabi ajarkane iku kelakuan sing bener. Nika sesuai dengan ajaran yang kanya Nabi, senajan jari agama yang Nabi Isa, Nabi Ibrahim, wis biyen lah an. Wis gak bener, saiki sandunya karek sitok manut ajaran yang kanya Nabi Muhammad. Fawal haku. Wama kholafa, wama utai kelakuan-kelakuan.
Khalafa kang nulayani apa ma? Khalafa kang nulayani maha ing sirotihi hudahu. Ha ing sirotihi kelakuan-kelakuan sing gak sesuai dengan ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Kapa duwe ajarane Nabi Musa, Nabi Isa jarine bahwa taima kal batilu salah, salah. Wong Yahudi, wong Kristen, wong Hindu, Buddha, ayo senajan ajaran sampean ujare wae nabi-nabi biyen kabeh diprotes nganggo ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Wes abot apa ta wong Hindu, wong Buddha, wong Kristen, ayo saiki manut ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Ndak ada ngulangi perang-perang-perang bukan. Kanjeng Nabi diperangi kok sampe ngelawan biyen. Diserang kok Kanjeng Nabi nang Madinah diserang teko Mekah, Kanjeng Nabi diserang lho. Kok mana gak diserang, gak ada perang. Biar memang begitu ya, toto corone. Rungokno, wong Hindu, wong Buddha, wong Bali, ayo manut ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Kene gak kepengen sama kayak duwe, suka duwe, tapi kene ngandani sampean, cek selamat donyone, selamat akhirat. Mergo apa, mergo kitab-kitab sampean gak jelas kabeh. Aku sapal gak kuis tua. Wis konconan kabeh mek pimpinan-pimpinan wong Hindu, Buddha, sampe Hindu sak donya lho. Takon ring pondok, tau nek pondok ngene pimpinan Hindu sak donya nek Bali ngene. Nek Bali, nek India. Yen sampe Gus Dur zaman iku nunggoni waktu dadi presiden Gus Dur yo. Aku ditamoni ketuane wong Hindu sak donya. Wis dirungokno diteni. Wa'an Husain. Wa'an Habib ibnu Syahid, songgo Mbah Habib bin Syahid. Kola ngendiko Mbah Habib ngendiko libni mari anake Habib. Mbah Habib ngomong ring anake. Nah ishab al fukaha, ishab ngancanono siro. Al fukaha ewong pinter-pinter agomo. Nak temenan yo awakmu supaya kancanan karo wong-wong sing pinter agama. Nondi, ya nek pondok lho cah, Pak guru, Pak kiai sing pinter agama. Mondok onak yo iki Hubeb bin wis 2000 tahun yang lalu ngomong ngene. Kok sapa sampean ta iki? Kancanan wong pinter-pinter agama nek pondok panggonane. Ya sekolah umum nek Surabaya ge apa ta cah, umum iku lho. Masih nak buat diulangi gawe kapal lo kurang apa ta? Rene ta pondok gawe kapal, gawe pupuk sang yang Sri pondok diulangi gawe pupuk, gawe garam samudra saya diseleksi sok mau dicek, gawe uyah lo, pondok iso gawe uyah, iso gawe roti, iso gawe apa? Ditoto kabe untuk percontohan pondok nek wetane pesarean cekak ngurusi kuburan-kuburan pesarean iku aku lho cah sing noto. Kok gak taton tek wetane pesarean iku sampe dikapling-kapling gak karuan. Tak pendeli syuting ini ayo terusno kon. Kok aku koyo le bisikan-bisikan Sunan Derajat. Alang-alang no, melayu dhewe-dhewe. Saiki wetane digawe percontohan nek pondok kuwi iso mergawe. Mulai gawe ngene, gawe ngono ya ditoto nek wetane pesarean cek jangkep. Mari tak tukune kabeh kidule pesarean, ayo wis apa gawe pertanian, nandur gedang, nandur apa. Esuk-esuk aku nak wis mangan gedang. Tandurane SMK bagian pergedangan. Ning ngene lho pondok jangan cek iso nandur sawu sak pirang-pirang, kok sawu iku perintah wali songo, sawu sufu fakum perintah Kanjeng Nabi, perintah wong khutbah. Sawu sufu fakum. Sama gak tau ngrungokno khutbah iku apa? Panang piye khutbah iku kawitan sawu sufu fakum sawu sufu fakum sawu makne dadi wong sing jujur dadi wong sing jujur iku sawu nopo tanduri sawu supaya kabeh jujur sawu sawu jujur cah ku kasarane gampangane endi jan terus sampai ilang. Wa alaihi tu'radul asya. Iku ya. Hah? Diwakana.
ilang lek golekan. Ilang, re. Wis ora iso. Endi? Gorene iki tampe sudengno aku ilang. Endi? Pikun ya wisan, endi kok ndimu? Endi? Ma'an lo Hussein bin Syahid. Oh, iku ta. Ya wis adolane. Ishab al-fukoha ngancano wong pinter-pinter agomo wata alam lan belajar sopo siro wata alam lan belajar sopo siro mindum songko fukoha ada apa yang toto kromo toto kromo yang fuka cah mondo oyo kancanan pak guru pak guru pak kiai belajar agomo toko pak guru pak kiai nok pondok kaya ngene iki. Niku perintah wis ribuan tahun yang lalu. Fa inna dzalika ahab ilayya. Fa inna dzalika sak temene mengkono-mengkono. Mengkono ait ta'alam ya. Ta'allum. Fa inna dzalika mengkono-mengkono belajar ta'allum ya, ta'alam ngarepe iku iku ahab buluhe seneng. Ilayya mungguhe ingsun. Mingkasirin timbang ngake-ngakeno minal hadis timbang omong-omongan minal hadis songo omong-omongan timbangane sampean ngobrol ngoceh gak karu-karuan luwe apik ngaji bae nok pondok kaya ngene iki jajal sama noma ngoceh tetet-tetet wis timbangane ngoceh gak karo atuk nek pondok belajar kaya ngene meneng kabeh bocah sakmene akeh lho iki perintahe para ulama-ulama. Wakola ngendika sapa Ruwem Mbah Yai Ruwen sapa Ruwem radhiyallahu anhu ya bunaya wahai anak-anakku cah ya sampean kabeh iki lho wahai anak-anakku ij'al ndadekno sira ij'al ndadekno sira ilmu ka ing ilmu sira milhan ing uyah. Saman buta uyah lho, ayo nyambel gak ana uyahe. Gak enak. Duduh gak ana uyahe gak enak. Lah ilmu dadene uyah, cek iso sembarang kare enak mergo duwe ilmu. Wa ada bakalan tata krama sira dagi koning glepung, carane glepung ya, saiki beras. Dagi glepung. Berase sing apik lho. Engko cek enak rasane dikei uyah. Uyah iku ilmu, tata krama iku berase. Beras digodhog, dikei bubur, dikei uyah malah enak rasane. Iki maksude kaya apa to, Cah? Ngene lho gampangane. Ilmu umum kaya uyahe, ilmu agama kaya berase. Beras digodhog tanpa uyah gak enak yo. Ilmu umum kaya bumbune, ilmu agama kaya berase. Iku maksudnya kaya ngono lho. Saman mangan beras tok doyan? Ndak mau. Sambel tok gak doyan. Nek iso ana sambele, ana segone iku enak rasane. Ana pendidikan umum, ana pendidikan agama kaya nek pondok Sunan Derajat rasane enak. Aja belajar umum, tok SD, SMP nek Surabaya aja. Ayo nak pondok diulangi umum, diulangi agama umum kaya oparane berasi agama kaya bumbune. Menolo cah maknane kamu cah gampangane karsarane. Wakola ngendika sapa Ibnul Mubarak anake Mubarak. Radhiyallahu annahnu ila qadilin nahnu ta kita ila qadilin mari setitik. Mari setitik minal adabi sanga tata krama. Iku ahwaja ahwaju ya nanu ilake iku ahwaju luwe butuh luwe butuh minna songko kita ila kasirin mari akeh minal ilmi songko ilmu mari akeh mak songko ilmu kaya sindiran mana lho ya tata krama diutamakno lho. Belajar tata krama tak utamakno timbang belajar ilmu umum gak karu-karuan.
Pondok Sunan Derajat, tepak ya, loh. Ilmu agama diulangno, ilmu umum diulangno. Ojo nganti ilmu agama to, ilmu umum gak diulangno. Ila qolilin minal adabi ilmu umum, kasirin minal ilmu, ilmu agama. Wis diwolak-walik kena cahaya, sama toto dewe, pokoknya kaya nak Pondok Sunan Derajat, ojo kaya nak pondok-pondok sing gak diulangi umum. Nak gene, umum diulangno, agama diulangno. Umum kaya opare segone, agama kaya bumbune malah enak rasane. Iki dalil ngene-ngene iki dititeni yo, diapalno, diwolak-walik artine, lho cek iso sampean dadi wong sing sempurna. Kene mek nyarakno Jawa sebagian ae nek suwe-suwe mundak gak mari-mari. Cek nang mari, lho ya wis sesuk diterusno maneh. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.